Sampean siap ya? Oke siap. Apa Jonion? Ora ono anane brutu, gelem brutu. Malah wegah iki pitik. Kondi kidul. Lor. Sing penting aja kasar-kasar ya. Nek kasar tak tutup dasku. Kamu nikah kenal kan kue? Kenal ora? Ora. Berarti itu jero ya. Dong kayo. Lama dopen ya. Kenal para karung ini, para karung ini. Orang apa anak mana yang salah tadi? Iya. Thank you.
Bener. Ono sing ngampur ra gelem dilebone. Sing kono iku angel Bali. Sing urung ono ya sing setane dicokol di gelem ngono ya. 20 apa 50. Ngono, aso mlebu ngono. Sop. Setane kok nyokol 50.000 apa 100.000 kono aja mlebu jare. Puteri. Kurang padang. Stok ini penting tuh soalnya kenceng deh. Kalina. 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 Ya, gaya ngantuk telang abad bola Bali wis gak bali yo. Poin. Thank you.
Sore kebone kiro, sore sore kebone kiro. Daiwa daiwa kuleo kokota kuleo. Ono le arek ngacokke dibuka biak 3 liar. Iki mawe. Aja apa? Nggih. Lek anyar aja lebokke urung kena dikendalike. Iya. Lek biasane wae ya. Ya, anut ya. Alusan ya. Ora kok mau mlayu-mlayu. Lek kena dopeni. Lek anyar aja lebokke sik.